aja tadi. Kok dindek. Gih, monggo-monggo. Aduh. Gih. Monggo pinara. Lah, kene iki yo anu menyambut tamu. Ya tumpeng ngono. Lah aku sing tukang nyambut tamu lah ya patut. Nggih, kula Jolewo. Wong kok senengane kok ngusul-ngusulke lho. Aku ora usul kok. Tawa. Tawa. Kok menawa. Monggo Mas, gethuk Mas. Gethuk. Monggo gethuk. Jaluk gethuk. Tak rembuke mengko. Sore pandang ku ayo kanca jatuh bangun. Ana gedhe kok jatuh bangun ki apa? Cucur bawuk. Kuwi tak kuaplok lho engko. Gedhe kuwi lho. Wah, gedhe kok rusuh kowe iki. Kok rusuh piye to? Lah, enek. Enek ya cucur bawuk ya, Pak, ya. To abok sisan engko. Wong e ra genah. Kowe senengane ngedhot cucur bawuk, Mas. Podhok. Waduh aku. Oh, kowe iki mengke aku gedhe kok ora nganu kok malah dhek njaluk. Padha wae. Kuwi iki jenenge ora kuwi ya. Lah wong kuwi iki jenenge iki kukur. Gatel berarti. Gatel untu musuwek ngono. Ngono ora ngerti iki aja soe ngomong ngono lho. Wong ukarane iki aja diganti. Cucur. Alah kulo teko cucur neh lho. Surga panganan sing abange lho. Enak wi. Lah iya, legi-legi ya lho. Eh, kada sapa legi, aku wingi mangan asin kok. Eh, wah asine kaya opile kere lho. Opile. Opile kere wis tau ngrasake opo piye. Ora lho wong-wong biyen kene ngomong ngono kuwi kok. Opile kere. Wah, bengi iki ketok ulelek kaya biasane wong. Heeh, untel-untelan. Untel-untelan. Bahasa Indonesia mengatakan untal-untalan. Heeh. Wah, kowe iki
Kok nek ngomong ki mbok sing penak lho. Lho lah iya to. Jawa ngandake untel-untelan. Bahasa Indonesia mengatakan untal-untalan. Yo ra penak to wo. Bahasa Indonesia kuwi sing bener berdesakan. Ora untal-untalan. Untal-untalan wong untal kowe kuwi opo piye kok iso untel-untal. Lho, kok ya aja mbok ganti A. Ya beda. Lho, ning darah ngapa-ngapa ngono kuwi ada di O lho. Kok iso? Apa mau sego? Heeh. Ning kono dadi sega. Oh, iya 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 iya. Nangka dadi nangka. Oh. Oh, iya iya to. Heeh. Apa kowe lha yen kates gandul. Wah. Lah yen kates-kates. Nangka, nangka tok gandul-gandul. Eh. Wah, kates nangka. Ya nangka ya nangka ya nangka. Lah iya karepe iki tuku kates-kates karo nangka ngono lho. Mosok gandul-gandul nangka ta? Lah iya. Ya kuwi bahasane kok. Terus yen apa dadi apa? Oh, ngono. Kuwi meneh sing medeni kontal kuwi dadi apa? Ko kowe apa? Kuwi lho, la yo yen bahasa ngapa-ngapa kan lho. Heeh. Ya kono kan A, yen ning Jawa dadi O. Lah yo pomo apa dadi apa dadi opo? Apa dadi opo? Apa? Apa ya to. Sega dadi sega, ngono kae sega dadi sego. Lah yo aku bingung lek kontal kuwi terus kontal kuwi medat. Ora basane. Aku ra iso O. Oh Jawa kaya kono kontal di Jawa dadi Jawa kaya apa? Dadi Jawa kok bablas no. Kok bablas engko? Oh bablas. Bablas boleh leleh kuwi dengah-dengah kuwi engko. Kok iso dengah? Kontal kuwi mencelat. Wek. Lho la iya padha wae medhat kuwi mau. Lah iya. Kuwi kok iso. Rasane dhewe-dhewe beda-beda. Iki bengi iki awake dhewe nglake panuwun kagem pamirsa. Oh, iki ya ana sing saka saking pundi niki wau? Oh, saking Boyolali. Wah, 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 kota wah. Susu. Kota susu. Susu, hooh. Iki piye? Wah, karawan Bu Lurah niki wau nggih. Bu Lurah saking Sumber. Weh, nggih sugeng dalu, Bu. Sehat selalu. Panjang umur alhamdulillah. Wee. Mirsani lagi bengi iki Bulurah Sumber ki rawuh mirsani toprak. Hooh. Kuwi tegese ijik seneng karo seni budaya Jawa. Mula kuwi iki kanggo contoh. Dadi ora nggur wong sepuh-sepuh tok. Dadi yo anak muda-anak muda regenerasi. Ngono kuwi yo patut nggo contoh. Dadi nonton ketoprak iki yo kesenian tradisional ning yo nggawa misi nggawa gowo sejarah. Wiki, kowe urung tahu pelajaran sejarah marai? Lulu. Nenyek kowe. Lho kok nenyek? Aku sejarah ngendi ngerti kok. Mosok? Lah. Aku kira maca buku, kitab. Kitab apa? Seribu mimpi. Kok iso seribu mimpi lho? Yo kitab kowe bangsa sejarah. Oh. Loh. Jadi bangsa sejarah kuwi ngerti no. Kowe takono sejarah apa wae aku ngerti. Nah, nek misale teko sejarah Ronggolawe kuwi iki ya duwe turun. Eh, ya duwe turun. Turun? Heeh. Ronggolawe iki aku rumah saku ra duwe turun. Lah terus? Ya Ronggolawe tok. Ya maksude kan sak durunge kuwi lho kan mesti ana sejarahe. Ronggolawe kuwi senopati. Senopati. Kuwi bupati ing Tuban. Ngono. Lah kuwi asal mulane sak durunge kuwi iki saka ngendi? Saka Tuban kono. Iya no. Lah saka Majapahit. Saka Majapahit. Heeh, nah, terus dadi senopati ing Tuban. Lah bapak mboke kuwi sapa? Heh? Bapak mboke Ronggolawe. Bapak mboke wis mati no. Lho, lah ya wis ngerti mati. Ning maksude iki kan ya enek jenenge ta wae. Sik. Lupa sik. Jare ngerti sejarah. Yen bapake aku ora ngerti-ngertine Ronggolawe, ngono lho. Wis, ngene weh. Wes kowe iki ngono rasa sing angel-angel. Kowe tak tekoni sejarah. Sejarah tekono. Kowe gunung Jawa Tengah apal? Apal. Tenan? Ngapal. Boyolali gunung apa? Merapi. Wah, iya. Karanganyar. Semeru.
Karanganyar kok Semeru to Semeru Jawa Timur ya? Iki jane tau munggah puncak apa ora? Karanganyar ki lho apa gununge? Lawu. Alah, alah. Lawu. Iya. Lah ya Kediri gunung apa? Ya Semeru kuwi. Gunung Semeru. Heeh. Ayen Probolinggo gunung apa? Sik. Kok sik lho? Wah, kowe iki kesuwen lho, wah. Ora aku ora tau sabarana masalahe. Tenane. Heeh. Ora tau sabarana. Ora tau nang Probolinggo. Ya wis nek itu diganti. Aja ado-ado. Ya wis sing cedhak wae. Cedhak. Nek Sragen gunung apa? Kemukus. Aku saboku ya aku lek wis tau sobo aku. Kowe iki ditekoni sing kono-kono rapal bareng sing cedhak paham. Lho, aku sapa genah karo kowe noke. Kae gowo kloso kae lho. Jare mbok kon ngeterke. Apa ya to? Koso gunung Sragen ya kemukus. Saiki dadi apik, tenang wae. Mula ngono kuwi dikelola, dibangun. Lah ngono kuwi jenenge permajaan. Ya. Nah, jenenge permajaan. Dadi ning kono kuwi saiki dadi jujukan wisata. Oh, ben ora ketok, ben ora entuk elek. Nah, ning kono kuwi ana destinasine sejarah yo an. Dadi ora ben-ben ora sak detek sing adoh-adoh. Pasar Deprok kuwi lho, kuwi wae enek. Pasar Deprok iki ngendi? Iki to, kene iki to. Heeh. Depok. Lah yo aku nek ngarani kan kono ora iso ngadeg mulo Deprok. Depok ora Deprok, ora nganggo R. Ya ben usah karepku sing ngomong aku dhewe kok. Ning kono kuwi ya enek destinasi peninggalan sejarah. Wah. Lho. Kowe ya apal. Apal ning isor wit ringin di lho, di kotak pager kae. Kuwi sejarahe. Lho, sejarahe kuwi peninggalane pemanan biyen. Ning kono kuwi ketemu pucuke kapal, pucuke nggon genderone iki lho. Oh. Kuwi umpama didudah, balik kabang ilang. Kok iso? Lho, lha kuwi iki kapale gedhe banget lho, wong. Lho kira-kira kuwi dawane kuwi 2 kilo punjul 2 ton. Ora punjulane one kuwi lho. Ya maksude diukur one. Ya maksude iki kira-kira kurang luwih ngono kuwi no lho. Kuwi berarti ya apa sejarah. Apa singkatan ya mudeng. Singkatan upamane Jawa Timur. Eh, kecil. Disingkat apa? Eh, Jatim. Weh, ya berarti iso. Iso. Terus Jawa Tengah, Jateng. Paham no padane Jawa Barat Jabar weh iki lagi provinsi lagi kota lek Jakarta Utara Jakut weh elok kuwi iki kota sing Jakarta ya lagi sing luar kota Sulawesi Tengah Sulteng weh edian saiki kentir kowe iso lha kowe melange-jange-jange pinter kowe lha yo ngono aja mbok tambah edan luar kota sing saiki sing dalam wis gampang-gampang. Saiki lek Jember Utara. Jember Utara kuwi enek singkatane to. Wong genah Jakarta Utara Jakut. Lah yo Sulawesi Tengah Kalteng, Sulteng to. Lah yo upama Sumatera Barat yo Subar. Lah yo saiki Jember Utara. Lah kuwi apa? Jember Utara. Lah yo kuwi Jember bagian utara kuwi. Lho la iya disingkate apa mudeng ora? Engko tak WA wae engko. Ya kowe kuwi jenenge ora iso ngono kuwi. Lah nek apa kowe iso? Iso. Lah iki misale Jakarta Utara, Jakut. Sumatera Barat, Sumbar. Nek Kalimantan Timur, Kaltim. Nek Jember Utara, Ruwet. Ruwet. Iso ruwet lho. Wah, ora percaya ruwet tamongi. Apa ya? Oh, ruwet kandhane. Apa menak gerung dipotong? Sik toh. Masa kota nganggo dipotong rumput? Rumput karo pemandangan gone kembang-kembange lek ora dipotong lah ya ruwet toh. Ah, kowe iki teko ndi we? Wono jeneng kota singkat kok teko ruwet bareng. Lah witekno. Wong iki jenenge singkat-singkatan. Nyanyi wa. Hibur. Nyanyi. Nggih lagu toh. Mumpung rondo. Ning ngendi? Kowe malah nyanyi ya. Lah iya. Ana rondo. Endi? Mau nyanyi kok malah mbok takoni. Lah jare kowe ana rondo, lah iya endi? Iki lagu ya mbok takoni piye?
ana rondo manggon ngarep omahku. Yen ro aku dheweke guyang guyu ngono kae ta. Alah ya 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 ya. Terus? Eh? Terusno. Lah aku apal kok. Piye to? Ana rondo manggon ngarep omahku. Yen ro aku dheweke guyang guyu. Terus piye iki? Apa karepe? Ngono kae lho. Lah ya kowe malah apal no. Apal wis saiki ning ndi rondone? Saiki ning ndi? Kuwi sing agere ukarane nak ben sore ngirimi rotai kuwi to. Roti. Lah iya. Ngirimi roti. Oh. Rondone. Saben sore ngirimi roti ngono kae to. Diparingi roti. Oh. Lah yo. Ndak suwe barangku muda gede dhewe. Lagu ngawut wis ra genah. Lagune kono wae. Oh kono wae. Iki apa nek kono apa? Ya. Yo. Urung apa? Saka Tiongkok kok. Iki judule Yenli iki. Yenli apa? Yenli wat aku kel. Lah iya kuwi. Ya kuwi gubuk asmara kuwi. Lah iya. Yenli wat aku kelingan kuwi. Kuwi kan Yenli. Heeh. Lho kowe biasane apa? Sing anu kene. Sing padha kuwi mah lho rondo kuwi lho. Rondo. Nah, sing lagi ngetren kuwi lagi ya. Rondo kempling. Heeh. Rondo kempling. Matur nuwun. Weh, setia iki penonton. Nganu. Oh, tapi gunung. Caping gunung di sagrenke ngono. Dibawani apa ora? Lah lah gayamu potonganmu kok. Lah, aku ki mau takon to dibawani apa ora. Lah kuwi kok larase ora male sledro iki. Thank you.
Timbalan.